rawuh lawan aku supaya sowan ana ing Karagedhem kene nanjihke ya ta. Mula kang dadi wigati dina samengko Nar Semar. Aku iki kedhawuhan supaya mboyong kelawan kowe ana nang negara Ngastina. Kowe tak boyong ana negara Ngastina. Kowe kudu bisa njlentrehake apa sing diparingake kelawan Sindun Prabu Duryudana kuwi mau. Apa sing mbok caosake kelawan Ratu Ngastina kuwi mau, ya ta? Kowe kudu bisa nerangake merga tembunge jero ngimpen mau yen Sinun Prabu bisa mboyong pewujudan kang mawa cahya kang mapan ana pangkono mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis ngono wae apa kang dadi aturku marang kowe Mar Semar. Yen sekirane dina iki kowe saguh ayo dina iki mangkat ya ta. Yen kowe ora saguh sebabe apa? Ora kowe enggak matura Mar Semar. Lah kok kabeh kok ngimpi. Ngimpi apa, Gong? Aku ki mau bengi iki mimpi mending mimpi basah terus. Nguyuh. Ha iya, ngompol. Kuwi wis, Pak. Diwangsuli wae, Pak. Wangsuli mawon. Sekirane bapak iki kersa mangkat dina iki apa ora? Yen bapak ora kersa mangkat sebabe apa? Pak, iki mumpung kesempatan tidak ada yang kedua kalinya lho Pak. Awake dhewe iki uripe ngagak-agak ya ta, mung dadi kiri terus. Iki mumpung ana piyai luhur kepengin boyong bapak ning negara Ngastina ya ta. Kowe engko nek wis tekan negara Ngastina arep njaluk apa-apa bakal keturutan kok Mar Semar. Apa kowe arek rabi meneh tak rabeke lho. Aja mung rabi siji, loro, telu lho. Sing penting kowe wagang, kowe kuat, ya ta. Wong Semare kena diabetes kok. Ragi meneh yo. Mula tak jaluk dina iki ayo budal. Tak prajake menawa tekan Ngastina, ya ta. Kowe arep nginep hotel golek bintang hotel pira? Hotel bintang 1, 2, 3, 7 apa meneh? Bintang 7. Lho, piye? Ora mumet lho. Mula wis rasa kesuwen. Dina iku uga Semar tak boyong ning Ngastina. Lho, piye? Ning sekirane iki Semar ora gelem tak boyong, iki aku ora ngancam lho, ora ngancam. Iki aku ora ngancam. Ning yen nganti kowe ora gelem, dina iki bakal tak rudha paripeksa. Piye? Pripun? Sampeyan niku ajeng ngrudha paripeksa dhateng kula. Sampeyan menika menapa mboten weruh wingking sampeyan niku? Sing teka niku anak-anak Pandhawa menawi wonten ya ta. Bentusing awak kula ya ta. Lah niku mengke sing mbelani dhateng kula. Lah kok ngendelke karo anak-anak Pandhawa iki, Anak Pandhawa iki mung sak uyuhku lho coba, mung sak uyuhku. Halah anak-anak wong bapakne wae karo aku padha nyembah kok padha mituhu miturut marang aku kok. Lah kok kowe ngendel-ngendel karo anak-anak Pandhawa. Wis Mar. Dina iki kowe gelem tak boyong apa ora? Sekirane nek kowe ora gelem paripeksa dina iki kowe bakal tak rudha paripeksa peksa Mar. Ngarepku kok tanpa paliwara. Bagong iki sing maju. Dasar kepara nyata Nadurna. Nyun pangapura tak jabel basaku karo kowe no. Bagong arep apa? Ora ngono, lah kok kowe iki kok sak kepenakmu dhewe. Lah kok kowe kok arep ngajak padudon terus gejegan ning Karagedhem kene. Kowe mau omong apa, Bapak kuwi ora moto duwiten ya ta. Bapak kuwi entuk sumbangan pira-pira mesti diwenehke karo simbok ya ta. Bapak ki nek kae entuk kendurenan iki bapak ki mesti ora bakal njaluk tindih lho. Bapak ki wis ora moto duwiten.
Lah kok kowe mameri babakan kepenak gone Ngastina. Ngene no. Kowe mau ngomong, kowe bakal tuduh paripeksa. Kapeksa Bagong sing maju. Loh, kowe arep ngopo, Gong? Loh, enek wong tuwa lanang ya to. Dijak-injak derajate. Lah kok meneng wae kowe gak pune Petruk barang iki meneng wae nek bapak iki di kiyah-kiyah karo wong. Ya to. Iki sing anak lanang ora bakal tinggal diam. Nama itu Pak Asumsikum. Ngerti ora kowe artine? Ora ngerti. Ora ngerti wong kowe ora tau ngaji kok mudeng. Tak belani nglabuhi karo wong tuwa, tak belani nganti toh patine anak, ya to. Nek nglabuhi karo bapak nganti mati, oh bakal munggah kasuwargan jati. Kuwi sing ngomong sapa? Iki meneng kok. Wis kowe meneng ae, Truk. Aku tak sing nyangkem aku. Wis no, wis ora usah kakek rebuk. Dina iki ayo kowe rasah nantang karo bapak. Iki anak lanang iki lho bakal maju bareng ngadepi kalian. Wah, yen kono ayo lek lapangan sing jebar bakal tak enteni lapangan kowe Bagong. Sing nang kene ngapa? Lah kok sik ta Truk. Apa-apa ya karo dipikir to. Aja muaton nyang budal ngono ki aja. Sinuwun. Gus, isa geni. Enek apa Bagong? Sampean tindak mriki menika ajeng napa? Aku bakal sabiyantu kelawan bapakmu Semar. Sampeyan ajeng bantu kalian Pak Semar. Ya. Menawi katen mbok kula nyuwun tulung. Njaluk tulung apa? Menika sampeyan undurke para Kurawa nika. Piye? Mbok aku njaluk tulung, sampeyan undurke wong Kurawa nika. Bagong, pripun? Aku rene iki sabiyantu mbiyantu mbangun karo bapakmu, ya to. Aku ora duwe perkara karo wong Kurawa. Ngoten. Ya. Dadi aku rene iki mbantu kelawan bapakmu. Ora mbantu babakan regejekan ki ora. Oh, ngoten. Ya. Ndara Antasena. Piye, Gong? Mbok kula nyuwun tulung mang nika balekke wong Kurawa nika. Kon apa? Mangundurke no. Sing diperkara sapa? Nggih kula. Sing nantang ki mau sapa? Nggih kula. Lah kok njaluk tulung aku ki ngopo? Lah sampeyan mriki ajeng napa? Aku ki arep bantu bapakmu. Bantu babakan nggon pembangunan ora kon gontokan ki ora. Oh. Ngoten. Iya. Nggih mpun. Ndara Gathut. Piye Bagong? Kula nyuwun tulung nggih. Sampeyan hoping kalih kula to. Sesuk mancing kalih kula. Pun to nek sampeyan nulungi kula sesuk tak jak nang erek-ereki pripun? Pun mriku pun tak gratiske mengke kalih kula. Ora sudik. Aku rene iki mung manut karo sedulur-sedulurku iki. Aku rene arep bantu kelawan bapakmu. Oh. Tak ora gelem kabeh iki piye to iki? Wis kono, Gong. Ndang maju kalau dintani durun nang jaba kae. Wah, ya. Wis ora dadi ngopo. Tak adepane dhewe. Pak, aku njaluk pamit. Iya, Gong. Tak panggal puji rahayu muga-muga lebda karya ya, Gong. Truk, aku njaluk pamit. Kowe nan Truk, negake karo aku, Truk. Witekno piye Gong wong kowe sing nantang wong aku ki ora seneng gontokan kok aku ora seneng padu kok. Reng. Ya Reng. Nggih. Negake karo aku kowe. Lah piye meneh wong aku ki mung
manut karo sedulurku Petruk. Wong nyatane wong kabeh iki senenge kerukunan, ketentreman kok. Padudon ngopo? Wah, iya. Ya sekirane padha ora gelem ora apa-apa, ora dadi apa. Tak adepane dhewe. Truk, Pogong. Aku titip karo adimu wedok. Adimu wedok kae isih nom, isih ayu ya to. Nyampur sari isih payu. Aku titip karo kowe. Beres. Emang adi wedok titip karo aku. Oh. Heris tak openane. Oh, tenan. Yen pancen ngono, aku njaluk pamit, Pak. Lah kok bali neh ngopo? Aku wedi ya, Pak. Lah kok metu njaba mburi iki mau apa Lah kok mulihmu pamit iki kok gendring iki. Kudu prayitno Nek pamit dadak-dadak kudu prayitno. Dandapan. Ngerti ora? Witekne aku wedi ya, Pak. Pak Gong. Pripun? Wis aja semelang. Mengko sing bakal ndomani lawan kowe aku. Ya, aku yoga bakal ngewangi kowe, Gong. Tenan iku. Tenan. Aduh, slamet. Bojoku ra sida dilungsur Petruk. Matur nuwun sanget. Ya, nah katen kula nyuwun pamit, kula ajeng maju langkung rumiyin. Piye? Kula tak maju langkung rumiyin. Ngono. Nggih. Pun Pak, kula nyuwun pamit. Ya, sing hati-hati ya. Dole iki wis rampung anggonku njaluk tulung lawan lancur-lancur Pandhawa wis padha bebudalan. Mula dina iki ayo padha ditunggu. Ayo neng mburi karo nyoto apa-apa kae. Tak jaluk sesantiku muga-muga karakadempeng tansah manjing santi mulya ya Dole.
Monggo, Ibu-ibu Presiden, jumeneng.
ora jemu-jemu Gunduk Cahayu Limbuk ana dawuhmu apa mak alhamdulillah wa syukurillah ya ngger lumintuning berkah jumurung dadi payung rahayu nduk ya mayungi sowane awake dhewe sak kanca mapan ana desane dhewe ana ing Purbayan kang bengi iki nggelar pagelaran wayang kulit Murwakani nduk iki nganyari ora nganyari Murwakani wayangan mapan ana ing Gedung Wijaya kene iya ya mak ora nyono ora nglegewa ya yung awake dhewe iki pinercaya dening warga masyarakat kang diwakili dening Bapak RT RW munggahing Mbah Lurah iya lumantar Pak Mudi Bayan Sarno iya ngger tinimbalan sowan nyangik ana desane dhewe ya yung iya bengi iki warga masyarakat desa Purbayan menyeti ambal warsa kang kaping 76 taun iya ngger ya kathah sesanti nyawiji dadi siji Purbayan tetap di hati ya mak iya pancen kepara nyata nduk bener kandhamu pancene mangkono nduk para warga wis padha dadi sawiji meneh ya sakwise padha ngadani pilihan kepala daerah ya to saiki wis ora ana perbedaan di antara kita ya ngger ngono ya mak iya gelaran 5 tahunan wis lumadi kanthi rancak sukses tanpa ekses kanggo Sukoharjo 5 tahun ke depannya iya sing wis di caosake dening Bu Etik minangka dadi kepala daerah ana ing wewengkon kutha Kadipaten Sukoharjo kene ngono ya mak iya wis dicaosaken dados amanahipun masyarakat bisa mengemban amanah masyarakat 5 tahun ke depan ngono ya mak mula nduk tenan kok aku ki nggumun lho nduk Sukoharjo ki pancen iki minim seorang tokoh pemimpin ngono mula tak suwun sok 5 tahun ke depan sak wise Bu Etik sok ben muncul pemimpin anyar meneh ngono sing tak dongake jane Masmu tuntas barang kuwi ha iya insyaallah taun ngarep engko maju lewat partai ora independen meneh ora duwe partai gunake ha iya independen time do bingung ngono kok ha iya ngene ndi nduk iki pancene awake dhewe bengi iki idepe ya to ngulang tepung gladi wanoh ngono ya mak tumraping warga ana ing desane dhewe ana ing Purbayan kene ngono iya kabeh padha durung mangerti kabeh padha durung nyumurupi ya to lan tepung kelawan kowe ngger ngono ya mak nggih dipun tepungaken kemawon menika cangik asli saking janipun saking Solo nggih to lah menika hijrah wonten ing Baki Sukoharjo ngono ya mak mapan wonten ing Purbayan terus gubuke awake dhewe iki ngendi to jane mak gubuke cilik 2 kali 3 kok kaya kuburan ora kuwi gubuke dhewe nang lor desa kae cerake Pak Dejiman kae ngono nek bengi awake dhewe jagongane mung karo Mas Nur ya to karo Mas Margono iya terus karo Luki bakule bakso iya ada jagangan kono ngedep gelas telu ya to wis karo gandane Kang Sekar Gadung ah iya anget-anget nduk iya ya mak
Iki tenan nduk, pahargyane bengi iki pancene beda. Bedane piye to, Mak? Bedane pengetan ambek warsa desa Purbayan kuwi rikala taun-taun sing wis lumadi para warga nganakake kira budaya ngger. Ngono ya, Mak. Iya. Mengeti utawa napak tilas Pangeran Purbaya. Pancene bengi iki nduk gandeng desane dhewe iki ana dalang ya lho. Iya. Iya ora ketang elek-elekan nduk. Timbangane nang omah padha iya to ngrungokke kirik padha kerah. Padha dolan mrene, dolan ana ing Gedung Wijaya. Iya, ngulati alang ujur awake dhewe, iya to? Ngono. Iki banjur awake iki disraya ngaturake dana rasa wujud gelar kelir ana bengi iki ngger. Ngono ya, Mak. Iya. Acara kang wis lumadi apa wae, Mak. Sepisan ya kuwi ngadani napak tilas ya to awake dhewe wingi napak tilas ana daleme piyai wonten ing anu tempel menika. Ono. Neng sumur nduk neng kono napak tilas Pangeran Purbaya. Ngono. Iya, engko tak jlentrehake sejarahe. Ngono ya, Mak. Terus gelar budaya iki tujuane apa to, Mak? Tujuane ya kuwi diharapkan bisa menumbuhkan jiwa patriotisme ngger, ya to. Kaya sing dilakoni dening Pangeran Purbaya duk nalika semana ngger. Meningkatkan semangat nasionalisme dan rasa cinta tanah air kok, Nduk. Ngono. Iya. Pancene nek dienggo awake dhewe Mbah Lurah kuwi sugih, gitu. Wis gandeng piyayine iki ya dienggo masyarakat ya seadanya uripe. Ha iya. Nyatane ya sing tresnani ya tenan ngger. Ha iya. Contone rikala Mbah Lurah kuwi kagungan kersa mantu. Wah, jan aku nonton dhewe ndelok dhewe. Jeneng tamu kuwi won lho coba. Ha iya. Jan, iki mergo saka Mbah Lurah kuwi rasane tresna sosiale kuwi ya dhuwur keluargane. Ha iya ya, Mak. Lan uga wah jan luar biasa nang nggone Mas Tuntas ya wis dibangun wisata kuliner. Ha iya kuwi Taman Ratu Maludia kuwi. Mulane Purbayan ki ketibaan sampur. Sampur ki pancene yen ki ketibaan sampur. Sampur ki pancene yen disanepake ki pangawak sedulur ya to. Yen sampur mau sampure widodari tegese pengawak rejeki. Ngono. Iya. Tenan kenduk cedak sedulur ndawake umur seneng silaturahmi ndawake rejeki. Amin ya rabbal alamin. Tuladane kaya bengi iki kok nduk ngono ya, Mak. Iya. Ya saka mulunge penggalih ingkang pinantu pakurmatan inggih menika Mbah Lurah beserta jajarannya dibantu masyarakat Desa Purbayan. Wah, tenan nyatane kabeh sekirane uba rampe sing nyatane kabeh sekirane uba rampe sing durung ngono ya, Mak. Iya. Ki bengi iki aku karo kowe diganti gelar pakeliran. Rampung ora rampung jam 7 esuk kudu rampung. Oh. Ngono iya ning desane dhewe arep ngopo? Ha iya. Mila dumateng sedaya perangan ingkang sampun nyengkuyung mrih lancaring saha suksesipun adicara dalu menika kula minangka wakiling warga Purbayan ngaturaken agunging panuwun saha pangalembana ingkang ageng sanget dhateng panjenengan sami. Ngono. Bengi iki sing ora iso sowan ana kene bisa mirsani ana ing daleme dhewe-dhewe. Iya ya, Mak. Lumantar live streaming ya kuwi cah Sragen channel PDX dalang PDX ya kuwi eneng. Terus sijine apa lali wingi nggone Mas Wahyu apa sapa wingi. Ngono. Lan uga nganu, Nduk. Ayo iki mumpung bengi iki uga ana peluwake. Pelawak kok peluwak. Pelawake. Ayo dipethuk karo nganu. Mas aja dipleroki yo. Yo Mas Bentor. Tingkal lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal amripate.
selamat malam Mas Pen. Ye wilujeng dalu Pak Jatmiko Bu Cangik Bu Limbu. Iya, selamat malam. Bagaimana kabarnya dirimu? Alhamdulillah sehat waras. Sehat waras. Nggih. Nitih napa niki Pak saking dalem? Pengestune numpak otur. Otur. Si Raja Otur. Nggih. Nggih. Desember ya dasare gede-gedene sumber ngerjeh ya to. Kodanan ra iki mau. Mboten jawah niki wau. Nggih. Pinaringan terang. Oh, tak kira diudani. Lho nek jawah niku mboten termasuk musibah kok. Apa kuwi? Ning malah barokah. Barokah. Kanggone awake dhewe. Ha iya no. Ning kudu iso jaga kesehatane. Iya. Ya kudu no. Nggih, dalu niki nderek Jurung Pamuji, nderek Bungah melu seneng wonten dusun Purbayan. Hari ulang tahun yang ke-76. 76 tahun. 76 tahun. 76 niku tujuan nampang. Tujuan Nampang. nampang. Wah, disingkat 76. 76. Tujuan yang terbaik untuk keluarga besar Purbayan, untuk keluarga besar masyarakat, ayem tentrem, adem ayem, bahagia kabeh. Do sugih rezeki Allahumma amin. Amin. Nampang bunga sing tanpa upama gitu. Apa? Bunga sing tanpa upama. Bunga tanpa upama. Nggih nampang niku duwe desa maju, duwe desa gemah ripah loh jinawi kaya ngene. Sapa masyarakat sing ora seneng? Kepluk tangan untuk Pak Lurah Budi. Wah, hebat luar biasa. Muga-muga semakin sukses, semakin jaya, semakin maju untuk Purbayan. Iki desaku lho Mas. Iki desaku. Desane sampean? Iya, mula sampean mriki iki tak sambat. Wah, ora kaya adate. Waduh, iya. Ngerti piye? Ranyang aku mau. Ning boten. Nggih. Boten lompot-lompot sing jenenge wong seni niku Nggih. los karo ikhlas. Aja mung mligi dhuwit ning pas seduluran ya. Nggih. Ente. Kula sedulur karo dhuwit niku yen kula tetep abot dhuwit. Piye? Sedulur karo dhuwit iku yen kula tetep abot dhuwit. Ning dhuwit sing duwe sedulur. Oh, sedulur sing sugih dhuwit. Padha wae. Nggih, bengi niki ngrawuhke sampean niku mboten rugi. Siji tangga dhewe. Mesti ya rada ngirit sak apa-apane. Kandhani. Nggih to. Lah iki eone aku lho iki mau Mas. Kok panggung debok ya to, bintang tamu. Wis Mas Jat masa borong wong kene durung tau wayangan. Nggih mboten ana apa sing jenenge wayang niku. Ada artinya wayang niku warisane Yuang, berarti sampean melu muri-uri kabudayan Jawa. Heeh. Ora ngilangke Jawane. Iya no. Mula ana sing sok ngarani ringgit. Ringgit. Ringgit niku disaring karo diangkit. Sing nyaring nggih sing kepareng rawuh bapak-bapak ibu-ibu para penonton sedaya. Sing ngangkit sampean. Luar biasa. Mula sing mangadem niku menenten artine niku. Artine apa sing tak adem iki? Limbuk karo cangik. Heeh. Limbuk. Limbuk ki LIMBUK. Lambaran iman menungso bakal urip kepenak yen disingkat limbuk. Weh, jan meletik tenan mripate. Lho niki nek ora S6 wis ora. Wah kemen S6. Lho nek gur S1 tekan S4, S2, S3, S4 itu sepiro? Ha kula niku sing kuliah mah gedhuren kok. Kok iso? Tekan S6 kok. Wah iya. S6 niku sinten sumerep silit sapi saged singsot. Lah niku. Sapa sing weruh? Mula ora tau weruh niku. Bengi iki kowe ora dhewe lho. Tak goleke kanca. Tak tutuke sik. Oh, tutuk oh iya ding. Limbuk lambaran iman menungso bakal urip kepenak banjur cangik CANGIK. Campur aduk nanging gawe indahing kabudayan. Contoh ya gamelan Jawa iki. Iki campur aduk ana lulang digawe kendang. Kawat digawe siter. Ana gambang digawe iki kayu digawe gambang. Ana pring digawe suling. Suling. Ana sinden digawe anak. Ana yoga. Niki ampun dicampur. Ampun dicampur. Oh, tak kira. Kok ora dicampur? Wah, ya campur kasus ngono. Kuwi nek nabuhe piye? Piye dituthuk? Didheweke ning sing nyampur
sok kapan ngono ae. Ora kok nabuhe nek gamelan kan ditabuh, nek sinden. Sinden niku kan nyuwara ora ditabuh. Diapake? Lah sampean sinden mang tuthuk ra ya nesu no kok. Ya arep nang plencone ning ora kena dituthuk. Oh. Ben cementel mawon. Plencone pira cacahe? Hah? Plencone pira? 3. Kok iso lho. Niki nggih matur sembah nuwun nggih Bos. Iya. Dalu niki ya timbangane nang omah dadi enten rencange sinten? Karo mboke Dempikno, Mboke Tempik sinten? mamahe Dempik. Omah main Tempik. Dipethok karo anu, Ambulan. oh, Lah napa? kok ambulan. Sampeyan niku kok dipethuk napa kok suwe men? Perahu layar wae. Yo, Oke. perahu layar, yo. Tumpake perahu, yo. Ayo. Hop! Nggih, sampun samapta. Wes kuwi entekno kuwi, mamahe Dempik kuwi. Ngentekke semene nggih ora nek kaya kula kewalahan to, Bos. Kualan piye? Nek ora dijamoni ya wis ora mampu. Ora kok rumangsaku roh aku kok ketok leh sentimen kaya bagus-bagus iki lho. Kaya enom-enomo iki lho. Pripun Mbah Buyut? Mbah Buyut untumu pucet iki. Nek jenenge wong lanang kuwi tuwa tetep gleleng. Ayo, iki. Bi, wong lanang iki ibarate ngalah katon. Nah, Dikaya ngopo tuweka kaya ngono, ya to. Paribasan omponga kaya ngono. Paribasan pentara kaya ngono sikile. Ning wong lanang iki ngalah katon. wong lanang iki tetep gleleng. Wis tuwa to. Mergo apa? Wong lanang iki angel disapeh. Lah kok iso? Lho iya. Nek bayi lahir ceprot metu wadon, kuwi gampang sampe-sampeyane. Heeh. 2 tahun Tahun 2 tahun wis iso disapeh. Nek wong lanang iki sing ngendang kuwi to, kuwi angel disapeh. Mbok Lah nganti nek umpama Titikane piye? Titikane piye Mas Pendor? pripun? titikane iki anggere ompong ngono iki. Nek ompong ki ora masalah disapeh lan orane. Nek ompong niku kula riyen niku perkara njabutke untu. Heeh. Pripun? Dhisik ki ya, Heeh. aku ki njabutke untu. Nyanggone Pak Dokter. Untu siji kok regane 750 gur njabut tok. Bayo. Terus Aku ora sida njabutke untu. lah ngopo? Banjur aku pindah nggon dokter. Heeh. Dokter wedok. Iya. Tak jabutke nyang dokter wedok. Nang kono gur 30.000 untu siji. Lah kok murah? Saking kempropok untu kuwi sor tak entekke. Mergo itu rega murah. Terus? Lah terus? Lah tak entekke ku untuku. Alah. Iki ora perkara lebih mergo tak jabutke. Mula to mula. Lah piye? Tuwek. Kowe iki nek ora ana wong tuwa kuwi metu kok ngendi? Apa kowe ya nek nganti usuk umurmu nganti kaya aku tekan tuwek. Nek nganti ora, apa ora mesake? Lah iya, tapi Mongko kowe iki enak-enake lho. Piye? aku kawit mau ki wis mendiring lho aku, wis mengkirik lho aku ki. Pomo cedak ngene iki kaya ketemplekan uler lho aku nek ngene iki. Tenin. Nek ki tenin. Aku cerak kowe iki malah isin yo kan. Lah nyapa kok isin? Lah wong cerak wong ayu, dandan ayu. Lah kena ngopo kok isin? Kena ngopo kok Yo, isin? nek lemu- Kena ngopo kok isin? Lo mulai ayu ki ayu. Heeh.
Ning yo mbok dilongi to, Nduk. Apane sing dilongi? Antek gedhe mblo ya ngono. Apane sing gedhe mblo? Sing gedhe mblo apane? Sing gedhe mblo apane? Sing gedhe mblo apane Nduk Ijal? Jal apane? Apane Nduk iya apane? Kok iki rumangsa mbok kira asli? Hah? Iki siji bonggol gedang, siji cor-coran. Mbok kira asli? Ora soalé Mbok kira asli. Mbok kira asli tak ngono. bales lho. Balesen. Balesen. Tak bales lho. Balesen. Balesen arep mbok bales. Balesen Nduk Indah. Balesen. Balesen, balesen. Rasa medhok-medhok. Marake Sulaya Mukidi iki kok. Mangsaku kok anggap Lah soalé ngene. petok aku kok kena ngopo dadak ketok sentimen bareng ambek yo krene tok rene iki nyapa ayo. Wah, nek kok nyangking kirik Aku ki soalé ngene. Piye Kakung? Yen kowe Nyeluk piye ki aku nganti kewet aku. Papa. Papa, napa kula cocok mboten? Nek, cocok mboten iki? Nyeluk kula mamah, kula papa. Cocok napa mboten? Pak Lurah cocok napa mboten? Nek kowe diceluk mama, Heeh. aja sekasali kowe gelem diceluk mama. Lah ngopo? Mergo anak kula niku ya nyeluk mbone iki mama. Malah dadi padu dadi Nyapa isra. kok dadi padu modern? Lah anakku ki sik cilik kok. Terus? Lagi umur 6 tahun, 7 tahun. Lah lagi eneng tamu nyangon aku. Ya karep-arep nyeluk mbokne nyeluk mamah kowe. Piye? Matamu malah mbokne dionek-onekke. Gak iso lho. Lah maksudnya piye kok matamu? Ya karepe iki tamu. Oh. Nek gade bocah ki arah mudeng. Matamu. Matamu dhewe. Malah mbokne kowe nyeluki mamah ngono kuwi. Oh, dadi nek nyeluk mamah ki, nek tamu ki ora becik ya berarti ya. Iya no. Lah terus wangune piye nyeluke? Ya sakaremu sak udelmu dhewe piye Lah aku nyeluk kowe papa, lah kowe nyeluk aku sapa? Papai pahpoh kok. Kok gedeng aku nek ngono kuwi. Tembi. Injih. Kuwi sapa asmane sapa? Kula Nggih. kenalan rumiyin. Boy tembi. Dicethol. Lagi boy Ayo tembi. sing jelas sithik ki lah Sing jelas. Urung ngomong kok kono wis ngecret ki nyapa? Jane untune kan isih anu to. Untune Terus arang-arang jane. isih arang-arang. Injih, Mbak Cange, Mbak Limbo. Injih, nami kula Mbok Endembi. Oh tembi to. Ora kok nempi. Kok kowe mbok tembi kira. Mbok tembi. Nah, ngaten. Lah ya ngono to. Wis Mas Pidalem saka ngendi Mbak sampean? saking Kedung Jeruk. Oh, saking Kedung Jeruk. Tembi saka Kedung Jeruk. Injih, alhamdulillah. Napa malih? Ya ora ya teko kowe. Teko apa nek? Ya iki nek persone mbok tembi. Injih, alhamdulillah. Warga Purbayan nggih. Purbayan. Purbayan, injih. Mugi pinaringan awet gagahe, awet sehate, panjang yuswane. Mangan bakwan entek telu. Apa kuwi? Warga Purbayan tambah maju. Amin. Mangan bakwan entek songo. Nek songo. Ayo kehiram ki jane cangkem apa telawah jane iki. Ya ora apa-apa. Warga Purbayan Panepan. pinaringan panjang yuswa. Amin. Amin. Ndang panjenengane. Lumayan nandure bayem. Nggih, pripun? Purbayan tetap ayem tentrem. Amin amin Allahumma amin. Desa Kemari Pahlo Jinawi desane Injih. maju. Leres. Hebat lho. Jarang lho desa duwe gedung Purbawijaya ngene iki. Saestu, nggih. Oh, kandhani kok. Iki arang-arangan iki maju sok delengkas arep bangun kuliner nggih Mas. Nggih, sak kulon desa, Mas Bentor. Muga maju sok. Wis nek bangun kuliner wis kelakon wayangane ya ora nganggo dagelan awake dhewe. Lah ngopo? Golek le nasional. Golek nasional. Moko jane awake dhewe go internasional lho. Lah terus karepmu piye? Go internasional go. Ning matur sembah nuwun. Nggih. Ngaturke panuwun Tinimbalan paring warga Purbayan. Alhamdulillah. Mas Bentor kalih Mbak Nindemi Inji Mbak Cange Mbak Limbo. ya ora mung gegojekan tok ning ya ditanjake pesindene ya to. Lah nggih. Oh nggih. Nanjake Swarawati cacah ana 5. iya no, gandeng iki sing para warga sing kasepuhan iso lenggah ya dicaosi sing
nyemek-nyemek sik. Oh, nggih no. Langgam-langgaman sik. Adek kaya mie godhog nyemek. Iya. Coba aku tak ngrasake suarane mbokne Demik iki kaya ngapa? Lah dalah ya apa ora? Ning direwangi karo adik wedok sing Lah dalah. mepet anu. Oh karo Retno karo Retno. Ayo Retno. Ya padahal jemeneng. Ini. Nah, Retno kene. Aduh, Ret. Iki tak cedhake karo mbahmu buyut. Mbah Kong ngene. Ini. Iki sinden kok mening-mening gek tipis-tipis ya Allah. Kandha. Lah lek cantik. Ora nek apik ngene iki ramping-ramping. Awake menjalin ngene iki gitu. Nek lemu-lemu yo ngono kuwi marake pekok. Marani apa? Marani apa? Marani apa? Kok rumangsaku anggere roh aku kok iki nang ngopo aku lho rumangsaku ki. Waduh duh. Nah, ngene wae. Dempere iki jan. Kowe nek mayang Retno piye, Mas Pendor? Pripun? Nek nyawang Retno piye? Nyawang Mbak Retno Mbak piye? Retno niku piyayine anggun. Anggun. Selalu mempesona. Tur pawakane menjalin. Lah. Kuwi. Nek pit motor kuwi apa? Yen pit motor niku termasuk bit cilik, ramping, tumpakane ya penak. Nek mboke Demik kuwi nek kowe nyandra apa? Pasuryane piye? Niki pasuryane yen saking ngarepan niku Ngomong. ora pancen kowe mripatmu iki ndamar sumunar, irungmu memancung ing kampil. Untumu dudu miji pongge. Umume ki miji timur. Ah kuwi sak petel-petel ngono kok. Tak mut lho. Heeh. Kok rumangsaku kok kok sak pongge. Iki Aja demek. Pomo kendaraan ngono. Heeh. Pomo kendaraan nggih termasuk NMAX. Wah iya. Nmax iki piye Nmax kuwi? Terus nek numpak piye? Niku sedele jlegodah kok wedi nika. Heeh. Mula aku nek karo NMAX kuwi sebel. Sebele piye Mas Bendor? Anggere bojoku numpak NMAX. Heeh. Kula elekke. Lah ngapa? Anggere medhuk owah kok. Sing owah apane? Bar numpak NMAX ngono medhuk ki mlaku mekeh-mekeh ngene kaya. Mergo sedele gegeden. Kuwi kok ora kok sedele kegeden. Ancen selakangane bojomu sing wis ora demes. Mula tak permake nang tukang lepis. Mbok lem. Ora. Mas Bendor. Nggih. Aku kelingan rikala iki kan wis arep nyedaki poso. Kowe enek cerita rikala jaman poso kae piye? Jare keluargamu do keluwen. Lah, Ha piye ceritane? Piye ndoki? Ceritane piye ndoki? Aku krungu-krungu iki jare pas poso anakmu do kaliren kuwi apa tenan ngomong kowe iki dagelan kondang ya to? Aja nganti wirang. Dagelan laris lho. Ceritane piye kuwi bener apa ora kuwi? Oh niku bener, Bos. Heeh, kuwi piye to kuwi? Anak kula niku rak telu. Ndoki, jajar kene. Anu, Kene pancuran diapit sendang. Cang kene to. Lho, alah. Wong kowe iki apa ramu ya. Kuwong tek sak Jogja do jae. wegah. Nggih. Anak kula niku rak telu. Nggih. Heeh. Nggih jenenge nek wong sen iki nek wulan poso, Heeh. wulan suro niku nyambut gawe arang-arang. Nggih. Prei, mesti prei. Nggih prei ra nyambut gawe. Leres. Lah anak kudulan ning gone omahe tanggaku wetanku. Heeh. Delalah kono pas do mangan sego delalah lawe iwak. Heeh. Anakku do pengen Terus mulih do wadul karo aku, Pak. Mbak aku ditukokke iwak kaya tangga wetan kuwi. ja. Wah, jan mesake men. Wah, kula ngelus dodo. Heeh. Gur sak iwake ora iso nukokke kula niku. Terus Banjur wayah sore jam 7 sore niku lah kok eneng wong numpak pit motor niku bantere ra umum gak diplong kenal pote. Heeh. Wong-wong lewat ngarepku. heeh. Banjur beseke iki jiglok. Heeh. Nggo panganan. Beseke jiglok iki besek tak jigo tak go mulih. Lah iki. Lah kok isine ki iwak. Wah, iki. Aku Daging yo- tok. Alhamdulillah daging tok. Tur ijek anget. Wah, jan seneng. Iya. Banjur bojo kula gugah, anak kula gugah. Lah. Yo iwake do dimangsak ngono. Terus Bar dimangsak, banjur dipangan bareng-bareng. lah. Yo do dipangan kene bareng-bareng. Ceki. Bubar mangan aku ngisis ning jaba karo udut. Terus? Lah kok lenggo pit motor kuwi bali. Lah dalah. Tekok karo aku, Mas Pentor, mriki wae enten besek jiglok. Lah aku ya tekok, "Gek isine napa nggih, Mas?" Bojo kula nu bareng lairke niku
anune jiglok teng mriki. Apa kuwi? Bolake tak mangsak kuwi ari-ari. Aku banjur tak utahke ning mburi omah. Jek ning uritane 80 70 ngono kae. Mula to mula. Apa? Wong senengane nek nemu ki aja seneng utawa nemu panganan. Wong kekurangan kok beda karo kowe. Kowe iso mangan iwak anggere ning pitik kemlindes trek. Aku ora iso. Lah ya alah ya Allah wong kok ya mesake men. Wong jenenge ayam geprek kok. Lah lae. Go najak kene iki. Amoh nggih. Apa? Tak weni kamardikan. Nggih. Langgam-langgam sik. Slendro kemawon. Slendro, Pak. Nyongot Mbah Kakung. Slendro songo nggih. Wah, Jan. Penabuhe jek nom-nom kabeh. Aku nek sing kenal iki yoga niki. Lah ganteng-ganteng. Lah anake sitem barang ya enek. Anake sipon. Nggih, sitemon. Anake Jimin ya eneng. Iki sing panganan ya enek. Sapa? Bakwan disete. Lah iki, lah. Lotes ya enek kuwi. Injih, alhamdulillah. Sedaya pinaringan sehat. Slendro. Amin. Ya. Podang kuning? Injih. Ya, ora Mangga. Mbok panjenengane bawa? Dibawani sik ya. Injih. Isih sore kok. Ya. Kalau kae teko nusul. Sapa sing teko nusul? Ayo sing rawuh no. Oh, ngaten. Tak kira nek lawuh mau. Desel-desel jual Suwantene Pak Pentur. Jenengmu sapa, Kong? Bentor iki to iki. Pak Lentor. Sae napa sae, Pak Bu? Sae napa sae? Alhamdulillah. Ini apa? Kaya wong arep diangkatke sae napa sae. Lah piye? Ana aku diangkatke sing acaran iku wis apa? Yo gantian. Aku gak iso nek bawa nusul. Sirku podang kuning iki bawane ya podang kuning panjenengane. Padune kemangti tiga handek puno sengal sengil sumbar jalo pegat Ya. Nano. Nora burung kintil Lah nyapa kaya dadak nganggo ngono ki barang. Ora wurung kintil. kuwi nek cilik kintil-kintil iki Lah nek gedhe, dia dolan dhewe ya kintil gedhe ngono kok ya. Terus tak kekrek lho. kintil cilik pondok langame Podang kuning. Podang kuning katur Bapak Ibu pertamu sedanipun. Ya, kayak apa? Yo, diaturke ya. Kuning nggih. Yuk.
puluting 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 pendok. Wah, ayo mentir. Mentir. Injih sampun Mbak Cange Mbak Limbo. Matur sembah nuwun. Injih. Nah. Alhamdulillah. Iya. Piye anu Mas Pintor nek panjenengan nyurupi kahanan menika? Nah. Sangat-sangat luar biasa. Mangke. Ya, alhamdulillah. Hebat saestu. nggih kepareng rawuh kathah sangat. Injih. Iki lagi pertama ning nggih. Desa Purbayan. Nggih, mugi-mugi saged setiap tahun Amin. saged syukuran ringgitan. Nggih. Ya ora mung ringgitan tok, nggih to. Nggih. Ya diselang-seling. Nah, Oke, monggo. Toprakan, Ben nggih to. boten waleh, boten cilik. Petopraan nggih saged. Ngaten. Nggih. Nggih klenengan campur sari Nggih nggih saged. saged. Nggih. Hadroh nggih saged. Saged. Nah, Iya. sik. Monggo nderek niku. Dengah-dengah ngaten Ah, nggih. iya. Nggih Bu Guru. Aisyah kan aku. Ayo iki anu Mas Pintor. Pripun Bos? Iki mau eneng wong arep kepareng anu nyumbang. Nggih. Saking oh nggih menika bapake kembar. Bapake kembar. Wah, lah iki. Pake kembar. Sik. Monggo kepareng minggah wonten panggungan. Lah dalah. Kula kinturun dateng Pak Dianjas ugi. Iya, Pak Dianjas. Ah, kaya apa? Monggo Pak kembar. Kembar pinara mriki kepareng. Pake kembar. Monggo niki. Aku nyanyi. Pinara mriki Pak. Pake kembar. Bapake kembar. Lho piye, Mbik? Ndembi, Pak kembar. Wis kono digarap sik. Jebule bolo dhewe bakno ki. Iki sing kulino nyawer kae kok. Aku gedhing Nyawer. ngene iki. Ora kok kaya duwe duit nyawer. Etok-etoke ngono. Nek nang Purbayan ngirit aku. Nembek nggih. Oh, bengi iki ramanek saweran. Oh lah ngoten. Wis dioling karo Pak Lurah. Inji mboten. Mengke ditransfer mawon nggih. Nggih sugeng dalu, Mbak Cange. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Kula niku angger krungu gamelan kok rasane nang ati sir-sir. Wong sing jenenge seniman seni jiwa seni iki ngoten, nggih to. Jane nggih mboten saged nyanyi Mas anu Lho, lho, Mbak lho. Cange. Nggih.